Percil bareng-bareng bersama kawan-kawan di malam yang cukup berbahagia. Di kediaman Bapak Sumarno dalam Ibu Patonah, malam yang cukup berbahagia. Sayang beneran hanya kepadamu, sayang aku kangen padamu, kangen beneran hanya kepadamu, kangen suaranya. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah diparingi sehat nggih Bu. Bapak-bapak terima kasih. Nuwun sewu wonten daleme Bapak Haji Sukanto nggih. Sumarno mantri. Bener berarti. Lah, mawon. Iki becekan. Walah becekan iki. Woi, iki. Jek lu cuma kowe aja ngeten-ngeten iki kancan. Nyantene yo kuwi amplop wae ta maca yo becekane. Kowe tak delok-delok ngene fotone kok kena penyakit koroner. Ora ret paling sehat kabeh. Kayak pernikahan itu ngunduh manten niku Mas Lutfi Khairul Anam to Bapak Sumarno kalian Mbak Risa Dwi Handayani. Tuan rumah ini lho Bapak Sumarno kalian Ibu Fatonah. Fatonah. Ucune Pak Marno.
Ngerancik, Pakel, Tulungagung. Luar biasa. Yes. Tetap semangat. Amin. Alhamdulillah, Mas Kuntet, awak dhewe tekan kene iki luar biasa. Sebab apa siji dengan awak dhewe mung sitok. Napa? Corona ndang minggat, Indonesia dadi sehat. Amin. Niku mawon nggih, Bu. Sebab nopo niki acarane lak ngunduh temanten, mantune diunduh. Diunduh diuntir bentang meteng. Terus mantan menika Mas Lutfi Khairul Anam kalian Mbak Risa didongane dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin ya rabbal alamin. Dipun paringi momongan soleh lan salehah. Allahumma amin. Napa malih niki teng daleme Bapak Sumarno sak keluarga matur nuwun Pak Marno sampun nimbali kula sak rencang. Pak Marno kalian Ibu Marni. Nah. Patona. Iya ya Ibu Patona kalian Pak Marno matur nuwun. Sampun nimbali kula eneng klopo cacahe papat Pak Marno paringi sehat. Eneng klopo ditutuli pitik Pak Marno njaluk dhuwit maring ngene lho. Pak Sumarno iki jeneng sing apik. Sumarno. Susune. Lah. Ibu Patona ngomong ngono. Enggak, maksudnya susune. Sumarno. Sugih ing pangerten. Iyalah. Mari ngene mesti duwe putu. Iya. Noto uripe luar biasa. Wah, wis diomongi. Ya omongi awake dhewe iki apa lho sing ra iso pokoke dadi duit ta awake dhewe iki. Lha ora dadi duit terus dadi apa? Kowe kok becek apa rene Pak Marno? Lho ya jelas ora lho. Oh. Ya iya lebih ya ta. Awake dhewe iki ngene dulur kok. Aku diomongi Pak Marno iki ra salah seminggu kepungkur. Dadak to iki. Ora dadak tapi diomongi kon rewang. Lah aku ra iso lah aku ning Surabaya. Iya terus. Lha kon rewang akhirnya terus iki mau aku enggak rewang akhirnya terus aku ning mburi wis kurah-kurah meng. Wis dadi ra becek. Ya ora usah becek lah wis kurah-kurah dah lah nyapa ge becek bareng kok Mas. Lah kowe becek ora kowe? Ya becek no lho kamu kowe ning isin nyesini ya ora becek. Aku becek lah. Piro? Selawe. Nyapa? Nyapa? Ini nyapa iki becek mesti pilih-pilih. Nyapa sebabnya kok ora aku ora pilih-pilih. Lah awakmu dagelan kondang, dagelan ternama. Lah apa pas dagelan ning Indonesia, ning Hong Kong yo ternama ya. Selawe. Lah nyapa boleh? Masak bener, Bang. Apa piro? Loh, ya minimal 500 atau 200. Yo 500 200 yo lak balik ora balik ora ngelundasku kok. Mangsamu. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Kowe becake mbok pilih iki maksudnya piye? Yo, apa dalam segi usia, oh dalam segi umur? Lah tapi lah Pak Marno ora, lah Pak Marno gampang balike. Aku ning liyane, Dek. Loh, sebab e? Ya teko umur ya iso. Lah umpamane umure sing duwe gawe 30. 30 lah aku becek targetne 250 lah. Loro seket genah. Umumnya seket. Umur seket dan tidak ya tak dok nih gue 100. 100. Nah umur 70. Selawe utawa 15. Wah ya lo 70 lagi sing luwe akeh mesak nih. Yo lah akeh piye lah aku lak sunatan yo lak umure nutut lah ran nutut ora buas ora balik duit kok goblokmu kok rumah saku. Mau wedok-wedok iya ngono. Gonmu lak becak nggo apa-apa ada tak wedok-wedok. Nggo beras, enak sing nggo mie. Lho piye sembako ning kono ki? Berarti bojomu kurang permono. Lah nyapa? Gon kuwi beda. Bedane? Gonmu nggo beras karo nggo mie. Ngono ki aku ora ngarep-ngarep balik. Lah aku ora tau becek aku ngarep-ngarep balik ke rumah saku. Ora, maksudnya nggawane nggawa beras sembako pokoknya. Beras karo mie. Gena kuwi nggawane mie pirang kilo biasa Pakmu? 5 dong, 5. 5 kilo ini. Terus mari ngono berase berase. Berase kira-kira 10 kilo. Wah, akeh men. Ya iya. Genaku yo ora telak wong wedok nggonku ora ngono kuwi. Nggonku iki cukup gula sekilo karo beras sekilo. Ning yo kuwi sing larangi gelangi teng krempyong lho telak mulih ngono tak omongi. Nggonku iki larangi kuwi. Gelangi krempyong. Dadi gula sekilo, berase sekilo. Berase sekilo ning gelangi bandel krempyong. Ping pindo kuwi. Lah ping sepisan kuwi ping pindo rewangi telung dino. Tapi ya luar biasa loh. Ibu-ibu sak menombane kalau ya ampun mulai sing pojok kono sing ning langgar. Sepeneng ngaki wasi ibu-ibu ya. Aja sembrono iki ning langgar. Lah nyapa? Iki musala. Ero paham aku musala. Lah iya ngerti kuwi musala. Ero. Apa? Ya tempatnya sholat ibadah. Lho, piye tau iki? Nih. Musala iku lho. Lah iya. Lah iya tempat apa? Ibadah. Lho. Musala.
Tempat apa? Ibadah. Rumah saku. Tak bacok dasmu terus tempat ibadah. Salat. Iya. Awe dhewe kudune salat tet masamu. Lah iya iki akhire apa? Ora ning jaman-jaman saiki iki jaman-jaman yang menegangkan. Luar biasa. Mudah-mudahan semuanya dihindarkan dari virus-virus yang mematikan. Lah iku lho. Kuwi po awon Tulung Agung wis genah sehat. Lah gak enak Tulung Agung wis. Tulung Agung ora enak. Ora enak. Sehat kabeh delok nang sakmu mbiyane sehat kabeh. Lha ora sehat ya punya toko kene. Lah iya. Goblok aku. Yo, Mas iki sehat kabeh sangat lho. Luar biasa pada malam hari ini. Nyapa? Wadene dhe delok piyu. Jan. Sesuk lamamu. Ngene dilungkune kuwi kaya Kanjeng Dimas lho. Ora lah aku ora apa-apa lah lamamu. Cili ndek kayak kursine sak mono piye malah kaya entut lho rupane. Tenan lho sebab nak pemene anakmu mantenan wadene aja sing dhuwur ngono kita kudune. Kursi nyenil-nyenil kero kursine cah nyoblos-nyoblos anu kero ora. Wih, iki lho nyodongakno iki lho ngomong. Manten iki apa tegese ora usah bingung-bingung rasane. Ora usah nikahe. Kayak ono resep manten iki ono resep Mas sapa wadhe ngono resep iki lho. Wadhe iki lho deloken. Mas sapa kuwi di Mas? Mas Lutfi Khairul Anam tak dungakne kalian Mbak Risa sepisan pokoknya barang papat aja nganti ucul. Kalau lo ngomong ngono kalau mantene ngono kalau Mas. Mbak. Loh. Eh kae lo. Ngawur kuwi manten lawas kuwi. Sing kono lho kok sing kono. Pokok kudu iso ngugemi pacul barang kalo. Papat aja nganti ucul. Nggih Mas. Endi mantene endi kok mase poro kuwi mantene? Hi. Lho, endi? Pokoknya kene kan mesti ketemu lho. Lah. Orangnya ya si tok-tok kae lho Mas ya lho. Mas Lutfi. Lah kae lho Mas Lutfi. Pokoke barang papat aja nganti ucul. Sepisan harus menanam kasih dan sayang sesama istri. Nah, no. Enek rembuk ayo padha dirembuk. Nah. Enek perkara ayo padha dibenakne sing tenanan. Wih, nomor loro. Tanamkan keindahan sama sang istri. Loh, aja nganti sing pang nomor papat aja nganti telat gue belanjani, gimana Mas ya? Nomor telu apa dat? Lah masalah tanamkan keindahan. Oh alah. Lalu. Nomor papat? Nomor papat ojo nganti lali gue belanjani. Sing lanang. Ini penting ya. Lanang ki. Mas Lutfi. Sebabnya apa? Wong wedok itu karo wong lanang itu beda. Jadi Mas Lutfi karo Mbak Risa ki beda. Ngerti bedane? Roh. Apa? Rambutnya dawa karo ndek. Lah, leru. Apa? Mas Lutfi ki suami. Mbak Risa iki istri. Ya paham, cak paus ya ngerti kok rumahsaku. Ora bedane lho perbedaan pemikiran iki lur sewu nun sewu Mas Kuntet. Wong lanang karo wong wedok iki sosok iki dawane dawa pikirane wong lanang, nalare dawa wong lanang. Sebab apa? Nak wong lanang dawa, engko tak ketok masalah kaya ngene iki dipikir ke depane gimana. Tapi lak wong wedok mung menang rambuté dawa ning cekak nalare. Paham ora kowe? Sebabe apa? Wong lak wong wedok bunek sithik masake ora enak ta mong. Mosok ya. Alah diomong. Berarti bojomu yang ngono. Bojoku gendeng gak kayak tadi masak rata enak iki gendeng sebab tak idoni tenan kowe malah kok rumangsaku jak omong-omongan kok. Lah iya. Tapi wong wedok ki non sewu. Pokoke lak wong wedok Mas, sapa jenenge? Mas Lutfi. Mas Lutfi tak omongi, pokoke bojone sampean ben seneng lahir batin. Pokoke tangi turu iki omong ngono. Dik, kowe kok ayu ram to, Dik? Ora enek tan kejaba awakmu, tan kejaba awakmu sing ayu iki sak donya iki mung awakmu tok. Bojomu wis seneng. Kowe mesti tangi turu kowe dikene kopi, tak omongi. Iki tenan iki aku resep iki. Dadi lak tangi turu, entet kudu ngono, dikene do resep. Urung jaluk kopi wis dikene kopi ya. Dikopeni. Urung jaluk susu. Ya disusuk, iki tak sodok dosar kemarin. Mas ten jaluk susu ya dikene susu, mari ngono sampean kudune matur nuwun. Ya Dik, matur nuwun, makasih ya Dik, nak mung ngemaringi biyuh-biyuh kopine enake ya ampun ngono. Ala tanpa rupa tetep di dijunjung. Dijunjung polane itu adalah istri. Mbok kuwi asin, mbok kuwi kemanisan wis tetep ngomong iya. Enak he umpamane kopine kok sik pahit ya ngomong ya ampun kopine kok legine ya ampun kok enake kok pas antarane gula karo kopine kudu dijunjung aja nganti dinyek wong wedok iki paham gelem ora? Gelem nyek ning aja ro lah aja nganti ro ning mburi mutah ora masalah umpamane kok bojo saiki angel lho Dad wong golek bojo saiki angel kok tenan angele abote kok ndi lho wong wedok ndelok-ndelok wong wedok ndelok kok teko apa kuwi sebabe apa sekarang itu ada dua dunia nek biyen jaman biyen iki satu dunia lah saiki kok dua dunia lah iya dunia nyata dengan dunia maya sekarang ini oh saiki ada dua dunia
dunia nyata karo dunia, maya. Ning ati-ati. Lha ora percaya. Nek dagelan ngomong pun enek sing ceramah mesti enek sing main HP. Lah iku karena dunia maya. Dunia maya. Yo, ada dua dunia. Tapi non saya Pak Kudat, apamu ning Facebook, ning Instagram, ning WhatsApp, ning IG, barang ngono kuwi ya melok-melok ning kono. Melok. Melok apa ae? Ya melok anu, Facebook. IG. Jajal. Facebook ya anu status-status ngono lho. Ketorok ketahun, kowe iki lairmu ketahun 70 lho goblok. Status-status ngono postingan. Posting apa? Ya mbu aku turu lah ngono. Keturun ning pondok iki tak posting. Aku turun. Wong ngono. Wong Facebook karo anu itu kita berteman. Contohnya ngenali cah wedok. Didelok teko blayane utawa tak halo kuwi toke salame piye wae ketara bocah kuwi kena dirabi apa ora. Mosok ya lah diomong. Ora percaya kowe. Paribasane halo. Upamane ya awake dhewe diangkat cerit. Halo, lelek sing wedok munine rodok dawa. Halo, ngono kuwi. Kuwi rabine ndak apa-apa. Wong ngono kuwi daringan ora bocor. Paham ora? Jaluk apa-apa mesti alon. Mas, aku tuh kok no sepeda motor to. Halus yo. Halus. Dadi ora tau misuhi sing lanang. Dikake pira-pira nriman. Mas, mosok to sak wulan kok mung 50 apa ora kurang ngono halus. Iya halus yo. Tapi lak pomene kowe mbok telepon ora roh ora roh bocahe to, ditelepon anu suarane halo. Halo. Halo, ngono kuwi rada munggah. Kuwi daringane bocor. Umpamane dirabi. Dirabi bosok wis sesasi no mbledos kaya mercon. Tak omong. Lho, tenan iki. Contone. Contone umpamane njaluk apa? Njaluk wedak ora gelem wedak sing murahan, mesti wedak sing larang-larang. Kuwi contone cilik-cilikan. Nek dik saiki tak kei 50.000. Ora mungkin njaluk 50.000, mesti luweh kok 50.000 dadi 350.000. Ngomongi piye? Ngomongi, ayo, yamene aku ora mbok blonjo. Oh tak bledosnya kaya mercon kapok wengko kaya menunggu piung contohnya kaya kue lambi-lambi kudungan iya orang kudungan tak yuliannya ngawur gue apa gelem ya kue kemasamu wong kaya yang ini wong kudungan istimewa kaya tenang nih ini tidak tahu apa nih wong kudungan iso istimewa aja loh wong lek kudungan ini mesti istimewa apa nih yang toke isi utuh kudungnya ini toke isi utuh ya berarti anyar kue kudungnya anyar jarang pamer kue ini loh bar-bar tuku aku jilbab anyar loh lah karo bojomu dia ingin ada pengajian kena melok no loh lelah iya wah bojo ini lah kok melok ada pengajian nyapa mbok cak bareng lo tete lah ya pengen roh loh pengen roh pia akhirnya terus tamu buyar kabe lah nyapa lah kilongnya wasi bojo ini merongos kue tadi melawak yang belayu kabe ngono kuwi pengingen to tet ngono kok rumah aku. Ngengkel kok melu ngengkel. Ngono kuwi mangane apa to kroto to saiki bojomu iki. Subhanallah ya sego. Sego ya. Aku ki mesti tak jak to ning mobil ki tak jak melok ayo. Sewaktu-waktu ban gembos, nggo cukite. Iya to. Untune bojomu dikecukit. Manfaat. Ya manfaat. Bojomu iki sing bojo ki sing iso manfaat ngono kuwi. Apa-apa bermanfaat. Arepe ngombe teh paribasane teh botol. Buka tutupe. Langsung bojomu tertet. Lho piye? Aku sesuk mbok nyilih tertet. Nyilih bojomu. Marotuaku kan gegere kadasen tak kon ngeruk-ngeruk. Wah, hebat iki aja mengkorok ngono kuwi. Geger Banyuwangi, geger gara-gara bojoku. Nyapa tertet? Lah sembayang iso kecantol karpet-karpet iki. Oh kuwi to. Tapi jarane saiki bojomu nyanyi ya jarane. Penyanyi dong lho. Lah nek penyanyi-penyanyi kene ora enak apa-apa ini sop ngapura lho, ngapunten lho. Iya iya. Ya penyanyi munggah pentasi tepuk tangan bojo. Wah sing bojomu julung apa kuwi? Heeh. Munggah langsung julung ngopo? Julung ngopo. Tapi alhamdulillah yo ora entek untune. Akhire saiki. Angga ngene. Saiki ning ndi bojomu saiki? Saiki ning omah. Bapakne wis tak kerangkeng. Kuwi jane bojo apa kirek to? Wis mbok kerangkeng. Kirek. Ya bojoku lho tak kerangkeng timbang ning nyatek. Nembang karo ngrungokne mercon awek dhewe nembang sing apik. Nadane Mas. Nadane Mas. A, apa C, apa G, Pak Dan? Tet. Sik lo mercon gue lo. B ini tau. Mercon ya B ini, wapakmu ya. Lemah jantung lo. Jantung lemah, orangnya lemah jantung. Gue mau wes, jaga kebersihan, Tet. Ini diimbau lo, Tet, ya. Masyarakat ini diimbau. Kita harus saling jaga kebersihan. Sudah saya kesini tadi, sudah CTPS. Apa gue? Masya Allah, kurang gaul, we. Kurang gaul, we. Apa? CTPS. CTPS ya, Pak? Cuci tangan pakai sabun. Oh, alah iya. Wes itu karo CTPR. Cuci tangan pakai rinso. Oh. Lecet. Lecet apa? Lecet.
Kowe flu, Red. Kowe ndekane watuk-watuk enggak ya? Enggak. Sehat. Ya wis. Ya Allah Gusti, rong dino dianu, Mbah. Subhanallah. Untuk KB pitulungan. Tak sempat. Eh, jaga kebersihan. Heh, kok rumah sampe? Tangan sate. Rumah. Ridho ni tenan ke rumah saku. Eh, anu. Saiki semenit sisane awake dhewe ndak gelit nggo ngenean. Wes aku. Lho, miku ndi? Lho, kuwi lho mbok kepet lho goblok kok. Sah cengah ke rumah saku cak goblok murah-murah. Panas lho. Heh, panas. Panas anjane campur remason kok. Kuwi dadine virusnya kloget-kloget nek ben bongko. Ae dhewe Mas. Ayo. Aminir Mas. Aminir. Tet. Virusnya nyebar kon ndi ya, Tet ya? Pemene awake dhewe nembang marono kibote kena virus ngono kuwi. Ya kena. Ya nyebar to, tangane Mas. Tangane Mas. Tangane. Ora kena virus. Wis. Tet. Lah, virusnya nyebare ning ndi ya, Tet? Ya ini sing nyekel-nyekel lho ketipung. Oh iya. Lah gedang. Mas, nah. Mas, aja guyu, ini tak aja guyu iki demi kesehatan kita. Kesehatan. Demi kesehatan guyang-guyu. Ya, tet rupane ketipung koyo gentong tet sisit. Gentong apa ya tak tamat-tamatne koyo pentol malah. Heh. Aku ning mburi ndak apa-apa. Jarak semeter. Iki jarak cedhek son tet. Hati-hati kowe. Kok bongko. Yes. Ya berapa? Lur, uroh nalur, mekibian nalur, masalah ngerti aku orang yang itu tapu tak. Misalnya tapu apa ini kendang kau goblok bu. Subhanallah. Nembangnya apa? Nembang. Ayo mas. Nembangnya apa? Apa nadanya apa? Aminir. Kau yang ini kembut. Ya dat. Ben ilang. Jagalah hati, jangan kau nodai. Minta. Lu terus no kok nyapo manut aku ke? Belum tiawi rini. Terus no ngapi ya? Jagalah hati. Kita kanggo mas manten kan mbak manten. Iya. Kini cepetan. Aku sing ngilai lah aku. Ngilai apa? Dengan siapa yang naik virus tekor tak ngilai karikan. Beres. Jagalah hati jangan hilang lele wadah. Jagalah hati. Rumah saya cak guyon ya rumah saya. Cak guyon lang. Gak. Aku gak guyon aku serius. Guru sehat alhamdulillah diparingi sehat ya Allah. Rumah sakit rong dino. Jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati, lentera hidup ini. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati. Nah, virus mesti ini. Bengung kok. Pasti deh. Bengung mesti kena virus. Berarti balenin. Balenin nah, kurang ajar virus ini. Corona. Bapak. Ya. Kena virus. Jagalah hati, jangan kau sakiti. Jagalah hati, lentera hidup ini. Jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati, cahaya ilahi. Mas manten. Iya ya. Mbak Risa kangge ngilingne seorang suami nggih. Jagalah suami, jangan kau kotori. Apane sing dikotori? Lah suami masuk anak suami kayak telek lincung ora ora oleh. Disakiti hatinya. Lah iya dikotori sik akhir disakiti tak bacok ndasmu lho kok. Jagalah suami, jangan kau kotori. Doa suami jadi doa apa be? Stop be, bila jagalah. Iya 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 bila cari rezeki. Bila hitam mengantri. Iya lah pak. Jagalah hati
Loh, hati apa suami? Suami, hati ini suami. Oh iya iya. Iya tau. Jagalah suami, jangan kau kotori. Ridho suami, jadi ridho ilahi. Doakan suami, bila cari rezeki. Ikhlaskan suami, bila cari istri lagi. Mas, tapu onar iki lah. Apa? Iki berarti virus kowe iki. Napa? Ora duwe sing duwe aku. Oh sing duwe aku ae lah batange duwe apa kowe karo mas aku. Uang mbok koyo aku jaga kebersihan kabeh iki enek. Iki semprotan. Kira apa iki? Delokan iki. Apa? Iki. Kira apa iki? Mbok. Micin. Ya kowe nggo semprotan, aku ya nggo semprotan. Endi? Oh iya. Iya iya dat iya dat iya aku paham aku rasa mbak omong awakmu gawa lur aku sih tak rapopo tapi non sewu mbak aku dat cara aku non sewu sing iki iki anu penyanyi ini sing di tak semprot iki nih nih tak semprot di sing di sing iki sembarang sembarang sing kene sih rapopo aku kono sing kono ini kau tau sing belangkonan yo yo batang podo batang ini kaya apa kok rumah aku Mbak Sri, iki lho, jeneng sing apik yo iki. Apa? Mangane pengin tentrem ayam golek ana jenenge Sri. Lah kok Sri? Ayem S R I. Apa? S syukur. Lah, R rukun, I iman. Lah, iki lho. Iki wong gelem mensyukuri nikmati Gusti Allah, gelem rukun karo tanggane, gelem iman karo Sri. Nuwun sewu. Aduh, aduh. Kene, kene. Sak prosek. Nah. Mbak, alhamdulillah tak cukup nih mikir. Kowe ra duwe semprotan ra salaman. Kiraan dia semprotan salah eh, monggo mbak niki nuwun sewu. Bareng asma sinten mbak? Alaman mbak. Bareng asma sinten? Yesus. Bareng asma sinten? Kula. Nggih. Palsu napa asli? Oh wonten palsune barang. Nggih. Eh lak sing palsu sinten? Ngono kuwi tepune binga. Binga? Nggih. Sing kang asli? Serli. Oh Serli. Oh Serli binga ngoten ta. Nuwun sewu nduk Serli asli pundi nggih? Kula saking mriki mawon. Oh tuki got niki. Masa? Ya saking mriki mawon atuh. Maksudnya celak ngaten lho Mas. Oh celak mriki mawon. Nduk Serli menika nuwun sewu tesek senggel napa sampun gedabel? Sampun nggih. Kancamu piye? Ora nyawang. Ora nyawang. Ora nyawang iki. Ngene iki. Takon piye? Apa takon piye? Takon piye? Senggel apa gedabel? Piye piye ora ora nyawang. Ora nyawang. Ya gedabel lho. Mas teh eh aja tuwa semua. Nuwun sewu Mbak Yu. Nggih. Nuwun sewu menika teng daleme Bapak Sumarno ta? Nggih. Wau pun matur napa teng Bapak Sumarno? Niki wau kula sampun dongaken. Sampun nggih. Nggih, sampun. Tur nuwun sewu mbok bilih nembang umpami tatu ngoten saged jenengan. Sampun niku wau. Kula baleni melih boten. Nggih, dilel malih. Nandane Mas. Tatu, tatu Mas. Pun. Dereng disemprot to tatu niku. Tatu napa? Dereng disemprot malih. Oh nggih, mangke kula semprot mangke lakon tatu. Untase dereng tatu mangke boten perih. Mangke lakon tatu kula semprot perih akhire. Nggih. Repeh. Dhuwur men ta. Cowok sik. Ya krik ta. Nek virus paling iki. Enggak. Aku sakit dhuwur ae karo. Apa? Apa? Sama semprot. Semprot nah. Oh iya iya. Ya iya nek. Apa aku salah? Yen aku cinta. Wong sing ning sandingmu kepengen krungu piye kabare jeh jane gak ngono terus kelambene kok bajul piye apa aku salah yen aku cerita apa anane ane tresno jebule malah tukul suketeki
semprot. Ayo semprot nek. Aku malah tekos keteki ya goblok aku. Iki ya ngono. Lah nyapa kok mbak dewe temo? Lah iki gak oleh nyekel iki. Oh capek batang malah kuwi. Lah kok nek. Apa aku salah yen aku tresno? Apa anane? Mungkin semua hilanglah sudah. Kondinti wei, kondinti wei. Lah semprot lambemu lho yang mana? Kok sak ngono ya? Ya mbah aku dhewe ya bingung kok. Awakmu mbak awakmu, awakmu. Timbangane kancane bingung. Ayo. Dah. Tet. Tet ndek tangan menet. Tet. Oleh ya. Tak semprote timbangane mung ndebak jengok ngono ki. Gah aku. Eh, ayo, ayo. Loh, kok wapi men mbakmu? Hei, malah api iki. Rodane ora. Jajal. Jajal kon mangap. Malah api iki ya. Malah api aku. Jajal. Sing bener piye? Mas. Ya. Ayo contone. Iya. Apa aku salah? Yen aku kondo. Apa anane? Nah, ya iki bener. Batang iki banter rambut rambut kok rumah. Apa aku manjane batang? Batang jenenge. Oh, batang. Jonesu. Jonesu tang. Jonesu tang. Jadi Mas, ndadane. Wih, ngene aku nesu ki malah tak foto. Coba satu aja ya. Apa? Ayo leng. Ayo. Apa aku salah? Yen aku cerita apa anane wong sing ning sandingku ben melu krungu piye tenane blak utak hop kene sitok jajal rat ya. Kowe tok lho lagu kita lho kene nduke nduke. Nduk, selfie. Nduk, tak mung kaget. Semprot dhisik. Ini karo Om. Ya apa ora? Ya mung saiki dunia ini dua dunia. Iya te omongnya. Eh, tangan ngrungokne. Sampun, Nduk. Namanya siapa? Iya, namanya Helen, Mas. Eh, alah jeneng kok Helen. Lho kok helm toh? Jenengmu helm berarti bapakmu Vario ndok? Iya. Wis disemprot. Kok ada iki merek motor ya. Coba tangannya sudah disemprot. Sudah. Coba lihat. Gimana steril ya? Bersih ya? Alah. Anu sing ngono. Piye? Iki mau apa? Semprot apa? Iki? Iya. Ambune ndelok ambun. Apa? Ambu apa? Wangi, Mas. Lah ora wong rumah saku ndelok ndak. Aduh, kok bisa? Ayo Mas bercerita. Alah ya pinter aja ya paling. Sakuntet iki kalah. Iku Mas sing tengen. Ya sal sing ki wong. Aja gelem kok, aja gelem. Ora enak bune omongan. Ora enak Mas iki. Nadane. Maling kok padakne ya. Maling ya. Apa aku coba? Apa aku salah yen aku cerita? Apa anane? Iye. Wong sing ning sandingmu ben melu krungu piye tenane? Dak tok. Ngene. Sudah. Wes, sithik-sithik aku jajale. Kae sing abang. Eh, oh, dunia dua dunia. Mesti pingin lagi kehidupannya nih dunia maya. Dunia maya. Cantik. Wah, lama kita gak bertemu. Masya Allah. Weh, saya. Biayaan gue kok masamu. Saya. Ada jaga kebersihan kok. Ambu, jajal. Mampu pernah? Tak ambu dewe. Oh iya. Aku yang gak mudu aku dewe. Gue seorang roh, tapi seorang roh, gelem kok rumah. Namanya Mas, siapa cantik? Agak maju dong. Masa kamu udah lupa? Aku udah lupa. Kita kan yang ketemu di enggo-enggoan itu, Mas. Eh, yang di Jalan Ciut itu ya? Pak Kuntet. Apa? Ini loh yang ketemu di Jalan Ciut arah Gunung Bolo itu. Masa tak? Iya, Mas. Ya ampun. Ten, ini anak yang kemarin hilang Gunung Bolo? Iya, ini hilang
belasan tahun. Iya. Iya. Ini kalau enggak salah kita enggak bertemu dari 35 tahun ya. Benar sekali. Umure piro? Umurmu piro? Umur, sekarang. Umurmu saiki piro? 21. Lah, lho ora cetuk 35 tahun lho, dhewe taune sapa? Ya iya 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 iya. Namanya siapa cantik? Lho wis lali lho. Lali aku lali. Lali lali. Lali. Tapi Vina, Vina. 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 Vina asli dari Tulungagung nggih? Iya. Tulungagung endi? Samar ge. Anu ya. Danau. Danau ngendi? Danau iki Blitar. Blitar. Oh iya. Sampeyan nomor ya? Anu Talapan ya? Talapan iki. Ora. Goblok. Iki iki Boyowangi. Boyolangu. Iya Boyolangu. Boyo. Boyolangu ya ndak ya? Nggih. Nah, Boyolangu mburi pasar to? Nggih. Ngerti ya makmu? Alah tawur pas. Nadane Mas, nadane. Coba. Apa aku coba? Apa aku salah yen aku cerita? Apa anane wong sing ning sandingmu ben melu krungu piye tenan tak jajar-jajar kene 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 piye Vina aku ngendi kene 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 kok diomongi kok tak mendelak terus sapa tak blaser aja gelek-gelek aja jarak-jaraknya jarak ora semprot tenan kuwi jarak kuwi ora jaraknya itu diatur jarak jarak hop jarak lho kowe mepet ae lho kowe kok rumahsaku wis tuwek ra kene tuweke kowe iki rumahsaku dari satu persatu kita coba. Tadi kan lagune tatu to, Nduk. Iya. Lah apa meneng ngene iki iki kudune lagune sing sedih. Oh, sedih. Iki rada gembira. Gembira. Iki sing riang. Iki iya. Kuwi sing beda ta teko karakter swara kuwi angel. Iki kok lagu sedih. Ya nuwun sewu. Bisa. Lebih dari... bagus yang ini, tapi lagi lagu aku sing gembira luwe HP kok iki. Iki tengah-tengah. Ya oh. Ya isor ini, ya isor ini. Iki berarti sedih. Iya, sedih. Yang sini. Wes to tak aturi. Lagu sedih ndek ya. Ketok yeah. Koyo mak lampir. Galak. Lho lak kae galak tenan tet lung kae bojone tangi jam 09.00 diuntal. Masamu. Yo yo. Masamu. Lagune padane sego. Lagune Cidro ya. Cidro, Cidro. Nadane tok. Dijajal lu apik tet. Ora percaya kowe tak omongi. Lak nyanyi rodok maju menghayati sebuah lagu. Oke, urung nyanyi dok, mundur sik. Kowe iki wis kowe demok rono akhire terus nek pilus ngene iki. Hati-hati. Citra, coba. Mati. Padahal aku urip lho. Tato mak. Urip, Nduk. Pegangin sing bawah. Aja pegang tengah. Nyanyi lagi. Cek. Eh, penak kono. Madu rono. Pin. Cek wis. Uwe sama sine. Aku iki. tapi yang meresapi, kamu harus meresapi lagu itu, coba. Urung, nonton maju deh nih. Sedih, Pak, sedih. Karena nangis tuh. Hati ikin. Seperti itu, harus seperti itu, oke? Coba karakternya. Di jaluannya tuan rumah lagi, masamu. Dikeluarkan karakternya yang sebenarnya sedih, dikeluarkan. Jadi bisa... juri-juri bisa menilai. Ya. Ini karakter sedih buat kamu. Jadi itu harus dipercayakan pada kamu. Bagaimana ekspresi wajah kamu dan ragamu, tangannya. Aman nih bagi. Kenyeh. Tang kenyeh. Kenyeh. Ayo dong, nyanyi dong. Kenyeh. Iya, ayo. Kenyeh toh? Iya. Nyanyi sing tenan, aja nganti ra nyanyi tenan. Lah nyanyi sing tenan penak to, Nduk. Di rumah sana kan penak. Sembarangan iki lak awake dhewe alon-alon nyoto. Ya ora. Saman kok ya kenyi. Aku ketularan. Tenanan ya wis. Mestine coba. Wis mestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani blenjani janji. Terus apa ora eling naliko semono kebak kembang wangi
luar masuk. Biasa. Bijine piro lah menurutmu? 95. Oke, siap. Terima kasih. Langsung tak gedek nih. Ayo, langsung. Ayo. Iya. Lagunya apa, Mas? Gembira. Gembira. Ya Citro, tapi karakternya gembira. Oh, gembira. Okay. Riang apa gembira? Ayo gembira, gembira. Senang-senang tadi. Senang ya. Wes, mestine ya ora. Wih, padahal lagu ambyar ya. Ya, ora apa-apa tapi kita itu ekspresinya beda-beda. Ayo coba. Wes, sakmestine ati iki nelongso. Wong sing tak tresnani blencani janji opo lha kok ana guyune kene lho tak wani piye lek no sampean warani aku rasa sak mestine ati iki nelongso jane yo oh iya iya yen sing tak tresnani blencani janji yo wis bene ngono lho dadi tambah ono dadi mriki tok jawab-jawab dhewe jawab-jawab dhewe ya ayo wis karo guyu ayo wis sak mestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani blencani janji yo wis bene pinter pinter ayo kene eh sok wis ayo kene weh iki piye aku mas? Nesu, nesu. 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 Wes sak mestine kirek. Iki nelongso. Oh, lan cek. Ngono ya. Beto-beto. Sing kene dhewe kuwi ndak apa-apa, Mas. Ndak apa-apa. Wancane wong nesu tenan. Wong nesu iki. Aja nganti nglarani dadi nesu. Nafsu iki wis ndak mikir apa-apa. Nesu iki ta meneh ya. Nesu, nesu. Anu nesune gene kundhat. Ngomongne kowe net. Batang. Kowe kene, kowe kene. Batang. Nah, iki umpamane pacarmu, lah kowe api rabi, lah kok iki selingkuh. Wis nesu kok. Ayo, coba. Eh, kail. Eh, bojone aku. Ayo. Wis sak mestine ati iki nelongso kirek wong sing tak tresnani kirek. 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 Cek tau cek. Eh, nyanyimu ra enak wong kilak kirek to jane piye to? Wis sopo ra to kowe iki? Lah nyanyi ora enak, nyanyine ra enak omong kirek-kirek tok. Mu nyanyi sak kirek. Lah, wis saking nesu kula, Mas. Kirek. Yo, nesumu itu kurang antagonismu itu kurang. Wis sak mestine hatiku pancen loro. Kirek. Ngono lho. Lah kok nek wis sak mestine kirek. Opo iso nesu opo ora tapi luar biasa umpamane lagu riang lagu riang dari sini coba ini. Coba gini gini gundul gundul pacul cul kemblelengan nyupi nyupi wakul kul kemblelengan wakulang lempang sekane tadi saratan wakulang lempang sekane tadi saratan bisa toh? Bisa. Karo nesu, gundul gundul, acur-acur, kembali. Coba, ayo. Sendiri sana ini nih? Ora, ora. Gak, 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 acur, raiku. Acur, acur, malah. Eh, mana, karo nesu, ayo. Nesu. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Rini apa kita alam ini? Ya, gak, gak, gak. Gak dat, gak dat, gak dat, gak dat, ayo. Gundul, ini bagi bahagia ya, Mas? Nesu. Oh, nesu. Aku mesti tetap nesu, ayo. Gundul, gundul, ayo. Ya. Gondel gondel pacul cul kemble ngangan nyugi nyugi wako kong mana pernah le le ngangan nyukul ngling sekone dati saratan wako ngling sekone dati saratan luar biasa gendeng istimewa aku puasnya kaya gendeng aku puasnya kaya kudu cepot untuk ini kunju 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 wih tenang kan kunju kunju Kene kene ayo. Kirek. Ayo kene joget ya, karo joget ya. Aku ndal aku ndal pacul cul. Aku mblelengan. Nyunggi nyunggi wakul kul. Kemblelengan. Wah, kuleng grimpang sekane dadi salatar. Wah, kuleng grimpang sekane dadi salatar. Alah gundel gundel pacul cul. Enak, pinter pinter. Ayo kowe sing sedih. Jadi gatelan nyapa to, Bin? Gatelan iki nyapa? Badi temok iki. Ayo kene, kene. Karo sedih win, karo sedih. Dipon, dipon. Bapakmu tetap sedih aja nganti liya kok sedih ayo. Lagunya? Gundul gundul. Oh iya iya. Cul cul. Gemblen. Ayo bo bo bo.
Arek karo sedih ya, Nduk. Awakmu apikmu sedih, Nduk. Gundul gundul pacul cul gemblengan nyungki nyungki wakul kul gemblengan wakul kelimpang segani dati sakratan wakul kelimpang segani dati sakratan. Oh luar biasa, penak toh, satu dua tiga. Nyapa toh? Walah kecantol. Ini goblok. Ini nyambung buat lebut bareng lo. Cak cengoh rumah cak. Lagune ra usah sing angel-angel Pak Kundet. Lagune permintaan tadi kalau kita di atas itu lagune yang ngetren sekarang itu ya, adalah apa? Tatu, Pak. Assalamualaikum. Salam. Salam mbok lagu-lagu ning ngawur iso ben penak Mas. Ben penak diengkulmu yo. Mas Kundet. Mas Berjil. Dalam. Oh iya lali aku. Jangan berjabat tangan sambil menempelkan tangan untuk mencegah tertular corona. Lah terus kudune piye? Tapi jangan khawatir warga masyarakat Ngeranci dan sekitarnya, saya sudah mempunyai penangkal untuk membasmi kuman-kuman. Kusok gudi bawaan, heh? Bawa gudi. Pembersih Mas. Oh, gue ya. Pembersih. Oh ya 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 ya. Oke oke. Pengumuman. Bila mana pada malam hari ini kehilangan kit ini yang ya, mencuri. Ada maling Mas. Iki oleh aku tuku dhewe. Yang penting tak resik to Mas. Iya iya ora apa-apa. Alhamdulillah Mas, jan tenan iki. Nyawa. Iki nek ora Pak Sumarno sing tenan sing nimbali awake dhewe. Oke akrom. Tenan iki wis jan seniman senimati bosok tenan anu. Nyapot to iki mbok hosrok hosrok ngono iki lebone angel ta ganjel ya ganjel malah petuk kancane kok rumangsaku alhamdulillahirabbil alamin lumantar bapa Sumarno sekeluarga awake dhewe iso sowan rene kepanggih kalian dulur-dulur warga masyarakat Ngeranci alhamdulillah amin. Iki aku mau saka Dinas Kesehatan Tulungagung Mas nyapa sosialisasi sosialis apa sosialisasi. Sosialisasi apa? Apa? Ya angel men to jane. Ayo sosialisasi. So. So. Si. Si. Ya. Ya. Li. Li. Sa. Sa. Si. Si. Sosialisasi. Sosialisasi. Si. Apa be be? Angel ya. Angel omongnya angel lho. Solasi solasi solasi. Solo sol sol. So. Sol. Li. Li. Pa. Pa. Do. Do. Nyapa kok malah nada? Sosialisasi, sosialisasi. Solo solo masol. Sosialisasi. Soli sol. Mana? Sosialisasi. Solasi. Si. Ano. Angin loh, isya apa rasanya? Sol. Si. Si. Ya. Ali. Li. Ali. Sa. Si. So mulai sosialisasi. Sosialisasi. Lo. Lokalisasi. Ya, lokalisasi. Ngeri, lokalisasi rumangsaku kok iso ya, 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 paling ya, gak wae dhewe ning kene paring donga pangestu dumateng temanten kekalih mugi-mugi dados keluarga sing sakinah mawadah lan warohmah amin sedaya warga masyarakat Ngeranci Ngeranci Tulungagung Tulungagung khususe nah muga-muga kabeh terhindar saka virus iki virus ndang ilang ndang balik saka normal maneh amin. Muga-muga ya. Iya. Awak dhewe mung iso ndonga. Bener Mas, awak dhewe ora iso nyapa-nyapa ya mung iso ndonga. Aku iso aku kowe apa lumpuh ora iso nyapa-nyapa. Aku iso. Maksud e iki malah awak dhewe iki arep kegiatan rono rene iki malah bingung. Ya ora omong. Soale kebijakan pemerintah ora leh ning ndi-ndi cukup ning omah. Wah, aku lah ning omahe bingung, Eng. Lah nyapa kok bingung? Lah kok bojoku meteng neh. Lho, ning omah enak yo kuwi tenan, Neng. Koso tenan piye? Enggak kenean bojone kejolan sandal ae meteng kok. Ya ampun, Mas. Carane to carane? Gridil. Carane piye nek awakmu ning omah bojomu ora meteng? Lah aku piye? Taleni rumput Jepang. Wo, ketara tenakal di sendul. Bojoke ketaleni. Ya.
kancangan ning kandang kiri. Oh, terus tahu aku tak talani kancang kandang kiri terus rubung semut tak jangkrik. Kau kan manis. Lah berarti ya ganti lakban. Kayak ono lakban. Iki aku ning kene iki pengen ngekei sosialisasi. Alah. Aku tularan awakmu sosialisasi untuk warga masyarakat. Iya. Iki mau aku kan wis petuk kalau winginane wis mubeng-mubeng ana wilayah Jawa Timur ya bab perkara virus iki. Piye to carane awake dhewe iso menanggulangi? Carane contone Mas. Iki mungkin simulasi. Simulasi ayo kanca tindateni. Ayo. Simulasi, aku mamane sebagai anu sing pengumuman. Sampean sing dadi pasien. Iki tok-toke Mas. Iki ben warga masyarakat kene iki ra bingung. Ora bingung, lah wis ana wong ngene iki kudune apa sing dilakoni? Nah, langsung yang ditangani. Tok-tok ae. Aja tenanan lho. Ora tok-toke. Awakmu dadi sopir ambulan. Lah, alah gampang. Garek jecek tok to. Iya, pasien jecek dase tiyel. Aku sing kaya pengumuman. Iya. Selamat malam bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Harap berhati-hati. Wening cedakku kono. Harap berhati-hati karena ini virus sangat berbahaya sekali, bisa menular di mana saja. Untuk bapak-bapak ibu-ibu, harap membersihkan tangan, mencuci tangan dan juga memakai masker untuk menjaga kesehatan biar tidak tertular virus. Tolong. Ada pasien. Sopir ambulan. Nggih, Pak. Ada pasien. Tolong segera diangkut bawa ke rumah sakit. Betul ambulan, Pak. Ambulan, Pak. Ora enak. Nah, langsung etok-etok ya, Pak. Ambulan langsung tek. Etok-etok. Iya. Cepat. Segera ditangani, langsung diisolasi. Naik. Hop. Langsung bawa ke rumah sakit. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, harap berhati-hati karena virus ini sudah sangat berbahaya sekali. Bos. Sudah sangat bagus. Tolong. Sopir ambulan. Ya. Ada pasien lagi, segera diangkut bawa ke rumah sakit. Angkrik nggon kuwi neh. Karena virus ini sangat berbahaya makanya harap berhati-hati. Ini bisa menular ke siapa saja. Tolong. Baik anak kecil. Sudah, Pak. Sudah. Tolong. Sudah diantar. Dua. Tolong. Ini ada telepon. Tolong. Lagi. Ada pasien di sana. Langsung diambil. Antar ke rumah sakit. Jadi kembarannya pura-pura batang yang kayak ramu. Cepet. Ini darurat sekali. Darurat. Antar ke rumah sakit. Kembali rona we. Batang di rumah sakit. Sudah, Pak. Sudah saya antar, Pak. Sudah semua? Iya. Iya. Makanya ini virus sangat berbahaya sekali. Berbahaya, Pak. Berbahaya. Emang berbahaya. Harus ditanggulangi. Belakang itu. Itu, Pak. Ambil. Boleh kan yang konongnya? Tolong! Halo? Iya? Pasien lagi! Percil! Ambil! Ada pasien lagi! Pak langsung pendem nih konongnya mari Pak. Dimana di mulai berapa lebih? Iya pasien. Aduh. Rumah sakit sana tutup. Sana sudah penuh. Diantar ke rumah sakit yang lainnya. Cepet. Yang sebelah sana ada. Sehingga penuh gak? Penuh. Aduh penuh cepet. Hop. Jalan ditutup, ada perbaikan lewat sana, Mas, lewat sana. Endi? Sana terus. Aku manut awakmu lho ya. Iya, cepet. Ora tak pongor tangemu lho malam kok masak. Aduh. Kono aja enek wong duwe gawe dalan ditutup. Lewat kono. Batang iki. aku dadi sing lara aku gak apa-apa. Aku dadi iki. Pasien. Aku pasien nek. Anu, etok-etok itu. Iya. Ya wis. Kamu sopir ambulan. Siap. Harus siap. Jadi sopir ambulan harus sigap melayani. Kalau ada pasien, langsung diambil. Oke. Tolong! Maka dari itu, kamu sebagai sopir ambulan siap. Harus cermat, siap, sigap, ini disiplin. Demi negara kita tetap sehat, ya. Rakyat kita tetap sehat, bener. Tetap rukun, ambulan, semangat, bro. Tetap semangat. Ya. Hilangkan corona dari Indonesia. Benar. Harus standby. Penuhi tanggung jawab. Disiplin. Woi, kalau ada pasien langsung. Ambil. Itulah simulasi. Kok kancane ini gini celak-celuk omong. Telepon sik. Klililik. Halo? Klililik. Halo? Halo. Siapa ini? Pasien, Pak. Sakit apa kamu? Anu niki apa? Flu pilek sesek. Oh, ala itu cukup minum obat saja, Mas. Sama minum air hangat saja bisa sembuh kok itu, Mas. Alah ngono to, Pak. Iya. Ya wis, Pak. Ben wis bongko ya ben.
Kok rumah saku? Wih lo ambulannya kan rene kok goblok. Ambulan pak? Siap no aku anek udah. Oh butuh ambulan? Iya pak. Cepat tak? Sopir ambulan. Ya siap. Langsung. Cepat. Woy. Ayo. Harus itu manut, cepat, harus manut. Saya cepat, ini dong, cepat, yang cepat. Tanggap darurat harus cepat. Lihatin tolek kancang ini sopokan. Ini penanganan yang cepat. Nah, nah perlu dilebok nih, anu dilebok. Duyar, cepat. Kecepetan, goblok kok rumah saku. Wong genah no, tau sampe nak. Kok rumah saku, weh. Kamu sing, anu. Aku sing kena, aku pengumuman ya. Ya. Ben, buasok, sing cepet ya penanganannya. Weh, aku pengumuman ya. Yo tahu bulat. Hei, 500. Tahu bulat kan. Ini ngumum nih opo. Ini ngumum nih masalah. Virus. Ya, ini ada virus-virus banyak sekali di sini ada anu virus komputer. Loh. Banyak yang anu virus corona. Corona ya sing ngorok kayak gitu wae. Dililit. Halo, halo. Pak, nggih. Ini ada pasien, Pak. Ah, bakul semen, Mas. Loh, bakul semen. Ini bukan rumah sakit. Sanes. Wah, ya angkrik kleru. Halo. Ini tak garap ya, Pak. Halo. Halo. Ini rumah sakit. Tutup, Pak. Loh, ini apa, Pak? Kurel. Halo, Pak pemandu. Halo. Tidak ada pasien, Pak. Halo. Anu enek. Ada, Pak. Enek. Oh ya. Saya menunggu anu dari Bapak. Ya, menunggu kabar-kabar. Anu, mesinnya yep. Diuripi ya. Iya, ya. Kalau ya, mesin diuripi itu kamu harus getar. Komandan. Halo. Halo. Komandan. Ya. Komandan. Oh, mau ngini. Komandan standby di situ. Brrrr. Ini ada mangsa. Halo. Halo. Halo, Pak. Ya. Butuh ambulan, Pak. Ambulan ning nganu, bari gempos. Gak ada yang lain toh, Pak? Enak, Mas. Apa, Pak? Gelem ya, Man. Wis bagong. Iki opo? Seadanya, Pak, seadanya. Nah. Aku apa? Kok kepet dadi apa to iki? Loh. Kok bingung kowe dadi apa? Kae lho ambulane teko lho goblok. Kok rumah saku. Pak, bisa cuma. Apa, Pak? Bisa mengantar, Pak? Bisa. Ke rumah sakit bisa? Ke rumah sakit. Sakit apa? Anu, Pak, ini kena virus, Pak. Gimana? Oh, Pak? Enggak apa-apa. Anu, ambulannya cukup apa, Pak? Cukup, cukup. Cukup. Ayo, ayo. Loh. Batang. Apa? Ya. Udah, Pak. Ya, pinter. Beres. Pinter. Pak. Nyapa? Laporan, Pak. Nyapa? Saya yang sakit, Pak. Lah nyapa? Kok saya malah ngangkat sopir ambulan? Lah kok lapor aku ya apa? Aku bakul roti. Loh, berarti yang keliru. Coba tadi gimana saya? Coba. Loh. Coba ini. Lapor. Coba kamu pasiennya coba. Gimana saya tadi? Gini. Wong kamu itu keliru loh, Mas. Halo. Hei, Pak. Aku apa? Kamu pasiennya, pasien. Lapor aku apa? Ini pasiennya, coba. Oh, iya. Coba. Pasien. Ini loh carane goblok. Halo, Pak. Ada anu pasien. Pasien. Ayo. Nah, ngono lho langsung terus langsung. Di lho. Kok malah mangkring ning kene tok goblok. Kowe iki ambulan lho, cengoh rem lho. Cepat, Pak. Cepat diasmu sangkil kuwi. Mudun. Batang gelem kowe tak uyohi. Angger aja omong-omong nang rumah saku. Wong yo aja sok ngono kuwi ngakali kancane kuwi ora apik. Wi. Uang telu podo melakune, jadi josok ngapusi kanco, josok ngakali kanco. Iya, Mas. Sebab nengkiniki apa dewi kita tangkap Bopo Sumarno. Bopo Sumarno luar pulu, opo gimana? Oh batang, kita kancane. Bopo Sumarno pun nanggap apa dewi, ngono kira kon ngapusi kancane. Ora Mas. Sing penting apa dewi ngilik no kabeh. Wes toh, ora usah wedi, ora usah bangung, ora usah panik. Pokoknya yang penting selalu menjaga kesehatan. Bukan kita seperti ini terus non sawu apa kuwi jenenge ngenyek si virus itu ndak. Gak. Ngene iki mau nuturi wong-wong awet dhe selalu waspada. Ya. Kebersihan itu pertama. Iya, Mas. Paham ora? Awet dhe kudu resik. Ning omah sik duwe apa kowe? Aku wis ora duwe apa-apa blas. Nah, pinter, udol sak omah-omah. Resik kabeh. Pinter kuwi. Nadane kita lagu vokal Hibur. Luar biasa lagu yang apa? Mohon maaf. Kalau bisa duet ya. Duet. Permintaan tadi ada duet yang istimewa, kita harus lagu duet. Oke. Pak Kundat yang nyanyi, kamu yang nyanyi, aku yang nyanyi. Tiga. Oh tiga. Oke. Okay. Duet itu telu apa posisi? Duet itu dua. Oh iya loro, kleru berarti aku. Kleru. Kalau tiga triet, Mas. Triet. Kalau okay. Empat kuartet. Oh iya. Kalau lima itu namanya kerpet. Kalau ya
Lo 6 kelet. Iya. Ayo nyanyi apa? Mas Kundet karo sapa? Kundet. Kenapa karo Kundet? Anu, ini apa Pak ini? Oh iya itu ya. Ayo, ayo. Sama ini. Riri. Riri. Amsonono, Amsonono, Amsonono. Halo. Ada pasien? Alah. Eh, lagi lo gelem aku. Ojo. Tet. Ya jal, Tet. Ala dhewe nyanyi. Ah, nyanyi apa ta? Lagune apa ta? Jare satu hati. Satu hati. Kamu enggak sakit? Hah? Alhamdulillah tidak. Sakit toh. Kenapa? Pasti akan aku antarkan kamu. Antarkan kemana ini? Rumahnya Pak Gun. Lah, antar rumah sakit. Mau nyanyi ya? Iya. Iya, satu hati. Sing joget sapa? Sing joget sapa? Sampean lho, Mas. Cuma ketipu mau joget mari ya. Terus sing nimpang sapa? Ayo. Kira. Wes ayo ngetik kok. Ora usah ngetipu mung joget. Wani ning panggung ya wani. Wani ngene joget kene. Wes toh kan joget karo aku wes rasa ketipung-tipung tinggal. Tipunge sapa sing nyanyi, Mas? Ah, lagu apa? Eh, sing Mas apa? Satu hati. Jajal sih toh, Mas. Oh, dijajal di pen. Nadane jajal. Ayo Cak Kundet. Wes mung joget karo aku. Sumpah mati. Sese apa? Kowe mulai sing joget kowe ya. 1 2 3 4. Aku sing ketipung. Oke. Ganteni aku. Piye jane ndhase iku urane piro? Ayo. Sumpah mati bukan maksud di hati untuk meninggalkan dirimu oh kasih. Ku melangkah pergi karena janji. Ku sangka si engkau bersedih. Pengin joget to, goblok. Sing nembang sapa? Kowe yo nembang yo joget ora ono iki lho, kentung iki lho. Lah, kono yo meneng tok kowe lho. Oh, kowe iki yo kentung. Kene. Cek. Pengin joget to, ngoceng. Sumpah mati bukan maksud di hati. Asik. Untuk meninggalkan dirimu oh kasih. Ku melangkah pergi karena janji. Usah kasih engkau bersedih. Oh bu, kaya kaya kaya. Hengki. Kok nelek malah. Hengki. Sumpah mati bukan maksud di hati. Untuk meninggalkan dirimu oh kasih, ku melangkah pergi karena janji. Usah kasih engkau bersedih. Ayo, ayo. Sampai kleru tenan. Ayo, yes. Biasa kuwi mesti ngendangi aku, ngendangi Mas Percil, ngendangi Mas Hengki. Sampai saiki tak kendangi. Ah. Ya. Ayo. Sumpah mati bukan maksud di hati untuk meninggalkan dirimu kekasih. Ku melangkah pergi kau. Jogetan apa to? Sedadadad. Apa nek jogetan mungguyur-guyur ngene tok jarene. Eh, jono ndur aja ngono. Ngene-ngene tok, engko suwi-suwi setruk kowe. Lah, jelas arek iki klebon telung gendul jelas arek iki. Hei, goyang, goyang. Ayo. Sumpah mati bukan maksud di hati untuk meninggalkan dirimu kasih. Melangkah. Janji. Ya ampun Mas. Nyapok sok jempol tok iki lho. Eh. Eh ngomong ngono to, maju mundur. Komplit maju mundur, maju mundur. Warana. Maju mundur, maju mundur. Sumpah mati aku nana. Hey. Dirimu oh kasih, ku melangkah pergi karena janji. Usah kasih engkau bersedih. Lah ngono lho. Angel ra ndoku. Tangane yo gerak. Tangane gerak. Tangane ndaplak, tangane ndaplak. Kenceng tenan kuwi tangane. Gini, wis siji gini.
Sapa ngongkon nunggu? Sampai nanti. Nada satu nada. Oke. Okay. Mana? Hadap sana, hadap sana. Satu nada. A mas. A. Mas, aku nggo raiku isin dan nyapa. Wis tak nyantai. Ai. Mau ya. Eh, Madrono. Siap. Hei. Lencang kiri. Hei. Ini lho, gue menengok ini lho. Tegak. Gerak. Nama siapa? Hengi, Pak. Asli. Coba, Pak. Nama? Kudet. Asli. Banyongi. Jangan lupa. Cuk. Asli di. Ini aja. Ya, oke. Ya, oke. Bejo. Hengi. Ya, Pak. Asli dari mana? Asli dari Tuban, Pak. Sudah menikah? Sudah, Pak. Anak berapa? Dua, Pak. Anak wedok? Iya, Pak. Siap. Urung tak tekoki. Nama? Kundat, Pak. Asli? Banyuwangi. Sudah menikah? Sudah. Anak? Tiga. Anak wedok? Anak lanang, kabeh. Aku urung rabi. urung ditakoni. Sik, aku ngerti lawat jamu jomblo, ngerti. Padahal. Padahal karo pasaku. Ayo. Nyapa biayaan lo, aku udah rapi. Sopo sih tako awakmu. Wah aku harus ngerti ya. Awak kaya bokong kabeh. Iya iya. Iki lah awaknya bokong kabeh. Kok bisa? Bokong. Hengki! Siap pak. Kundet! Siap. Jangan mengenyek saling barisan. Nggak boleh ya. Ya, coya. Ya. Siap. Hengki! Siap. Pinter pak. Ya wes. Kundet. Siap. Ndek. Iya, Pak. Ya. Ya apa? Goblok. Ya wes. Aku iki manut. Aku iki takonku iki manut. Eh, ora lewat rono. Paham semuanya? Paham, Pak. Hengki. Ya, sekolah. Sekolah, Pak. Lulus apa? SMA, Pak. Ya wes. Kundet. Ya, Pak. Lulus SMP, Pak. SMP. Ndak mampu to. Ya wes. Lulus sopra? Blas. Iya weh. Bener. Ora tak teko ini koneko. Ini belajar daerah vokal. Vokal pak? Vokal. Siap ada nih. A. Hei ya. Ha. Sama dulu dong. Hei ya. Ha. Oh. Hula. Hula, hula, hula. Co, bisa ora? Ron aku. Ayo. Wes, oke, siap. Kau yang mempesona anggun senantiasa menawan istimewa. Oke, luar biasa. Kau membuatku jatuh cinta. Terpukau tingkah lakumu bikinku tergila-gila. Sorok kire iso ora? Sorok kire. Ono dak jajal iso ora? Iso ora? Ayo. Ndak iso. Eh, kudu iso. Ora iso kendangmu tak dol. Ayo kudu iso. Dolan. Berarti duduk kendangmu dhewe berarti. Alah. Ora ayo. Eno dene jreng. Hei. Jajal sana. Coba. Ya terus. Oke. Hala ha ha. Hey. Oke, luar biasa. Bisa ora? Bisa apa? Bisa. Bisa ora? Kalau enggak bisa dasar aja lo, Pak, dasar. Dasar. Iya, iya. Mama ambil nada. Do. Oh iya. Do. Nada apa? Do.
do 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 rasa tak tonyo do burmen kudu iso aku tuh iso do do oke kentung iso iso ngono kowe lagi Pak eh kayak kayak do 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 siap siap satu bareng ya satu dua tiga do eh tak tapul ambil mulu senadane lho tunggu mas aku sing podo to mas do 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 ayo tiga dua satu bareng yuk do oh kowe jan jelas iki jelas iki ayo do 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 satu dua tiga do ambilmu lho tak tak seneni kono jebul ambilmu yang bosok ne jajal kleru do do iso pesene do kita wis suwe gendeng to mas eh gendengan ana ngendang ana wis wis makasih yo tambahi abang wis tambahi itu ya pinter ya mas ya oke luar biasa masnya luar biasa mas Jo Bejo jenenge Bejo iki adik Ciloko. Iya. Kok so adik Ciloko piye? Lah ora percaya lho. Bejo Ciloko iki mesti iki gandeng. Nah, gandeng. Ngono lho, tapi sing bejo sing kepenak. Ngono lho. Ah, nembang orang tiga. Okay. Lagunya apa Pak Gundat? Aku manut sampean, aku sing nembang ndak apa-apa. Oke, okay, monggo terserah ya, nama. Oke okay, ya. Ayo kene, kene. Wis, ayo. Ayo. Bintang kecil ya. Nih. Opo ene lagu ini manut aku. Lah aku pernah ya bener. Ya, kita boso. Mungkin permintaan ini, untuk permintaan apa? Apa? Tadi sudah duetnya sudah sudah. Wes, duet wes. Okay, sudah. Rampung wes, rampung ngono wes apik ya santet ae dhewe. Yuk, kita nyanyi. Amsen ana, amsen ana aku tak sing nyanyi karo Pak Gundat. Kamu nyanyi? Heeh. Oke, okay, para hadirin sekalian, pada malam hari ini masih bersama bintang tamu Cak Percil CS yang akan menghibur Anda semua. Yo, kita sambut. Inilah artis kita. Nyapo? Kowe nyapa? Gak nembang. Kowe bengok-bengok lan nyapa? MC. Kancane sik urung. Lah sing ngomong sapa? Terus. Lah penyanyi urung metu, urung ngomong, Mas lagu. Ya nek siap ning jero nek gak siap. Ora siap. Kowe aja sembuh. Lah sampe nek geblak itu tukang kibot. Kok mesti enek. Kowe sing enek. Mas iki wis siap iku lho. Nek wis enek kode ngono berarti artis iki wis siap. Di MC ini sing ngomong terus. Lho iya no. Yo, hadirnya artis ibu kota Jawa Timur. Siapakah dia, Bro? Inilah bintang tamu yang sudah terkenal di Indonesia. Siapakah dia? Inilah artis kita, artis kebanggaan Jawa Timur, Bro. Mas, siapakah dia? Durung siap. Yo. Oke, artis masih ada di belakang, masih siap-siap. Yo, kita sambut. Inilah dia, artis sini toilet. Oh. Artisnya masih ngempet di belakang saudara-saudara sekalian. Yo, Mas sama kita panggil. Inilah dia. Mas, mas urung. Eh, cek ganti celana. Golek artis liyo ae lho. Nyapa. Apa enek MC jebles perang-perang kok seorang metu-metu iki lho. Sing apik to lho, kowe koyo MC nesuan lho. MC. Eh, kowe iki MC ngeslong kok suaramu. Para hadirin. Nah, gitu. Dengan hadirnya campur sari pada malam hari ini. Oh. Yuk. Kita tonton dan kita saksikan bersama hadirnya pelantun yang sudah ternama. Inilah Hengki Fernando. Yo, ngene lho, Heng, ayo. Wes. Sing gandem ngono, Heng. Sing gandem. Hadirnya. Yo ngono. Jangan gembira. Eh, jangan gembira pokok nangis sampe kowe goblokmu lho. Kleru, Mas. Kabar gembira. Siapakah dia? Inilah artis Cak Percil. Enggak mau enak bersama Kuntet. Enggak mau enak. Wih goblok, wih ngisok pernah tau. Aku gak iso gede mas. Cowong. Yo, bareng-bareng bro hadirnya masih bersama campur sari luar biasa. Apa dolor? Ngono lho kan ya iso. Ayo kan. Apa dolor? Apa dolor? Apa? Masa ngarepe mau lho. Goblok kan tau kayak gini. Halo Sti omongin masalah. Hengki ki dhuwur ning pekok. Ya ya, kowe iki jan kok. Dadi mlane aku cengoh. Aku lo gendeng. Wong telu ora ana sing bener. Terus iki kripik gedang godhong telo sithik edang Pak Tonroto bila ada sumur di ladang bolehlah kita menawa mandi, bila ada umur panjang bolehlah kita ditanggap. Lagi gitu aja Pak Sumarno didongakne panjang yuswa. Amin. Amin. Sehat rezekine barokah. Iki sing trawuh sakmene iki pokoke bebas saka
corona. Amin. Akhirus salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo langsung.